Jebul wong jirih getih wedi mati nggih. Titikanipun menapa Bapak Remban? Lah nyatane dulur-dulure tak damu do wujud dadi reca. Wis anggene ora mbilani karo dulur-dulure kabeh. Nanging tinggal gelanggang corong mlayu-mlayu saka ing pabaratan. Mbuh menyang endi papan dununge wis anggene. Wah, jagat Dewa Bathara. Remban. Menawi ngantos kula kecalan wis anggene mangke kula dipun lokaken dening Kyai Prabu Duryudana. Lah banjur kedah pinanggih, kedah pinanggih. Sranane piye dipun bujung, dipun bujung. Embanipun ngantos dumugi laning naga. Sampun kendhatanipun bujung wis anggene menawi dereng saged nyangkeng mestakanipun lare menika. Ya, ayo tak turuti penjalukmu. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Ora panglingana satriya angayam wana. Satriya bagus tanpa cacat gawaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Ana Brahmana merpek iki lawan Arjuna kowe sapa? Raden, ditepungake wae aku Begawanku Mbara Resi. Begawanku Mbara Resi. Iya, dasar para nyata. Ana wigati apa dene kowe merpeki lakune Janaka? Aku arep takon karo kowe Raden, apa kowe weruh beburonku? Ora ana kidang menjangan liwat papan kene, dudu sato kewan ingkang ndak buru. Nanging wujuding satriya kang aran Raden Wisanggeni. Wisanggeni bakal tak tugel janggane. Dadi srana nggonku bakal ngaturake ngesaning Sinuhun Prabu Duryudana Raden Janaka. Terus mak bathuk mata mlorok ora ndedelok. Ngrasani karo anakku lanang Wisanggeni. Iki bapakne Wisanggeni. Wah, lah dalah sini kita nemoni macan keparat. Malah yen ngono cetha kok lamun kowe ndelikke Wisanggeni. Ayo, mbok duduhake apa ora? Yen ora tak duduhake, lakon ning kene marganing patimu, mara jajalen Janaka leganing atiku. Tak damu dadi reca watu. Ora iso nglawat. Nadyan nak tibani tangan ora mbok rasake, nanging kowe kena daya kemandenku ora iso nglawat kowe Janaka. Dadi reca watu kowe. Lho, sapa kae dampyak-dampyak mlayu mrene wae dalah kuku. Pana kawan papat cacahe. Padha bengok-bengok weruh bendarane walin wujud dadi reca. Ya. Yen to nganti tekan kene mesti urung-urung bakal kewirangan aku. Seblak barat angin Garuda mbuh tibamu kowe keparat. Syukur kowe nyerempet tanganmu. Wong tiba kok dadane sirahe wong tuwa. Wong tiba ki langsung aja. Wis Bagong mundur. Wah piye Pak nek nganti didukani ndara-ndara Janaka salin wujud dadi reca watu ngene. Bab daramu rasah digagas. Aku percaya. Iki durung titiwancine ndaramu katriwandan. Mesti mengko ana sing bakal tetulung mergo ndaramu ki tresna asih marang sak pepadane. Terus Mbomeng bareng aku tekan kene lah kok aku tiba ning ngarep guwa. Mongko guwane mawa cahya. Iki saka dayane apa to Le? Wah, aku ora ngerti, Pak. Ngerti ora, Gong? Genah kuwi lampu, Pak. Ngalas kok ana lampu. Teplok. Ngalas kok ana teplok. Watu sing mawa cahya. Watu kok mau.
didhisiki ora. Apa-apa dipaido ngene wae, Mir. Mir dengkulmu mlocot kuwi. Mbangane kowe maido karo aku. Kuwi jero gua kuwi tilik ana isine apa? Oh, tilikane coba isanane apa? Oh, isine gendhoga. Ngandel ora mbaka loro do adep-adepan biasa saja. Wujude gendhoga to le gendhaga terus gendhoga gong gendhoga Pak gareng gendhoga Petruk gendhoga terus gendhoga mawa cahya. Monggo iki ora lamaking menungsa duwe gendhoga kaya ngene. Coba tak bukake isine apa to le. Gunjang gancing langit kelap-kelap katon. Isine teng glebyar mawa cahya nitik lempitane kok kaya sandangan. Monggo tak hitung sandangane kok werna 3. Wah ngene wae sandangan iki nggonen. Oh nggih wis tak kendha nggih. Wah asik do saling ngono. Oh nggih pangestaken dawuh. Iki sapa iki sing dadi nerada iki? Kula Pak. Nala Gareng wis wangun dadi nerada. Lah sing mburi kuwi kula, Pak. Petruk dadi ama dipati sandangane cocok. Iki sapa iki? Awis namastu. Nama sidang. Bagong ki jane ora wangun. Wis. Kakang Ismaya, mbuh. Ulun Bathara Guru, Kakang. Ulun mulang jam pira? Mulang jam pira dengkulmu mlocot kowe. Bathara Guru kok mulang jam pira kowe? Genah. Nek iki sing duwe sandangan iki udah ndelikke sandangan ning guwa. Kowe do munggah kayangan. Kayangan suwung. Kakang Semar aja waton bisa ngucap Kakang. Nek ulun munggah ana ing Kayuwangan Surabaya, nek nganti ana sarusiku dendane dewa miang ulun kita punawi. Kados pundi Kakang? Kita tanggel jawab, heeh. Aja cungar-cungir cangkeme Semar. Adi Guru sampun kados mekaten Adi Guru. Iwang Mikulun Bathara Guru sampun kados mekaten. Ya mau dipati, diem. Iya. Ingkang duwe wewenang kayangan panjenengan ulun Sang Manekmaya ya sapa reng? Jatimurti. Jatimurti ya jagat giri. Giri Laya. Wis, Giri Laya ki jaratan. Jagat giri sapa? Pratingkah. Pratingkah. Piye Kakang Semar? Kita wani tanggung jawab nek ana walate ulun lungguh ana ing Selakanda. Selakanda Waru Binangun. Waru Binangun. Nek ana walate sing nyangga aku. Monggo Adi Guru bidhal samenika ni. Kowe iki ndang menyang kok iso mbogok ning kono. Kakang Semar, ulun darbe pertanyaan. Pertanyaane apa? Kakang Semar, sapi ingkang ulun pidak iki lanang apa wedok, Kakang? Nek wedok bakal ulun kawinke sontek supaya anak-anak lan ku iso dienggo usaha dagang. Bocah siji ora nggek munggah tak ajar kowe. Sendika. Bathara Guru ra guyu. Sendika Kakang Semar. Waduh, Kakang Semar kula niki nek adus mesti suwe. Sebabe apa? Keleke papat. Lengosoki suwe, Kakang. Adus sakarepmu ora sakarepmu. Nggih, ra ngaten cecanipun. Sampun Kakang, kula nyuwun pamit kondur makayangan. Wonten ing Gunung Siulaului. Gunung Siulaulu. Siulaului. Siulaulu. Mangkat to. Nyuwun pamit Kakang. Coba kowe Badrana. Badrana ya. Aduh nyuwun Mas. Masku nama sidam karing bawana langgeng. Pisang geni. Swananing ngarsa ulun darbe wiganti apa nggih? Kaki wenang. Ana apa nggih? Setemene men kebangan kepengin bakal mutah marang kaki wenang. Nggonku swananing mundharantir bawana iki njumbuhake lawan gegayuhan wis anggemi kita darbe gegayuhan apa nggih? Kekilapan apa kaki wenang lawan mubahmu sing ditah dene kaki wenang dadak dangu marang kekarepaning wis anggemi. Nggih, wis anggemi. Ngerti yo?
lamun sejatine apa ingkang kita tindakake mau satemene ulun bisa nyebutake lamun nerak pacak nerajang perbatan setemene purnaning jaman pendolan Kurawa wis ginaris marang panguwasaning dat kampun Wengdan kudu besok nganggo perang gedhe kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Aku bakal nggege mangsa ndelak panci kanthi cara mengkono kita bakal mirang-mirangke kadewatan merga ingkang mudratake titah lelakoning titah ning jagat mau para dewa tegese kita bakal memirang marang asmaning para Jawata. Mula wis bener lamun ana wong kang bisa napaki kridane wisanggeni ingkang saknyatane boya kepingin lamun sira njabel negara Ngastina lan sumurupa nggih luming siring Sang Hyang Pratangga ati ning jagat kulon paribasane telung kedheping paningal wae negara Ngastina wis bisa kita jabel nanging kanthi mengkono Jawata bakal padha kewirangan. Mula kang sangka kuwi wisanggeni pun daten lakon kita tekan semene wae gir pelabuhan ingkang becik pelabuhan ingkang prayoga tumraping wong tuwa wis mujudake pelabuhan kelawan wong atuwa kita para Pandhawa nadyan kita mboya bisa ndodhok mboya bisa tata krama mboya bisa unggah-ungguh nanging saya tingkah laku ingkang becik iku sayekti bakal dadi srana nggon kita njunjung kelawan derajating wong tuwa sadurunge tumapak Bratayuda kita ingkang garbi kewajiban manglurah Bathara Kala lan Bathari Durga kita prapta ning kayiwangan bakal ulun paringi wujuding pusaka kang aran Gada Inten kinarya sarana nggon kita bakal manglurah satu murka Bathari Durga lan Bathara Kala wisanggeni kanthi syarat srana pundhaten nggon kita njaluk negara sesuk wis ana mangsa kalane dhewe lan lamun kita mboya nerimakake lawan jagoning Kara Kurawa kita bisa nggunakake Gada Inten kinarya nirnake jagoning Kurawa kakiwenan yen pancen mengkono dosa ping bakal tak sandheng yen tak kuwani nduwe keparing kakiwenan yo yen pancen kaya mengkono cukup semene lakon ning wisanggeni ning aku nyuwun ngendikaning kakiwenan kudu mbok paringake pusaka ingkang bakal kinarya sarana bisa aku nirnake Bathara Kala lan Bathari Durga kebat kita tanpa ninggir lan baliyo marang Martyapada rampungna lakon kita yo istake dawuh kakiwenan